Sebentar. Mbah Tarman beritanya dilaporkan polisi, Pak. Dilaporkan oleh 2 orang, yaitu entah itu YouTuber atau pegiat media sosial apalah. Jadi ada 2 orang melaporkan Mbah Tarman pada polisi. Pak, mau lapor ya, tentang apa? Tentang mahar cek 3 miliar yang diduga palsu. Ya. Sampean apa nih? Bukan apa-apanya. Lah sampean apa korbannya? Bukan. Keluarganya? Bukan. Lah apanya? Bukan siapa-siapanya. Lah kok melaporkan iki piye, Pak? Jadi dia bukan siapa-siapa, bukan korban, bukan keluarga, enggak merasa dirugikan, terus ngelapor nih Mbah Tarman iki ning kantor polisi. Kan polisi ini jadi bingung to, Pak. Piye polisine sing nganu kepiye, nek diterima laporane mau, terus sing mengatasi, sing menindak iki polisine piye, Pak? Apa ora bingung, Pak, polisine, Pak? Ya toh. Lah saiki sing lapor ki ya ora dirugikan, bukan korban, bukan keluarga. Terus lapor polisi tentang mahar cek 3 miliar. Iki mesti polisine bingung, Pak. Nah, delik aduan sing kepiye, pidana sing kepiye, perdata yang bagaimana. Ya toh. Jadi piye ya, Pak? Intinya iki gini, intinya memang Mbah Tarman ini memang gawe ontan-ontan, gawe pengeram-eram, ngekei mahar cek 3 miliar. Akhirnya orang-orang ini pada bingung. Iki janjane iki pangkate iki apa, nyambut gawene iki apa? Kok iso mahare cek 3 miliar mung potongane Mbah Tarman wis ngono kuwi ya to. Potongane wis kaya wong tukang ngarit ya nyuwun sewu, Mbah. Setani mutun lah potongane kok iso cek 3 miliar. Padahal keluargane Mbah Tarman iki nyantai-nyantai wae. Bapak maratuwane ya santai, mantene ya ora nglaporne mbuh ning endi jarene bulan madu jarene wae. Ini saya bukan berarti saya ini membela Mbah Tarman, enggak, Pak. Cuman saya bingungnya kok dilaporne polisi iki lho. Maksudnya piye kok ini kalau laporan ini ditindak, nanti malah ujung-ujungnya ngene, Pak. Dadi wong iki iso ngurusi urusane wong. Engko nek laporan iki ditindak tenan, engko sing wong-wong kuwi umpama kowe arep ngekei mahar calon bojomu emas 10 gram. Engko tanggamu curiga dilaporne polisi. Arep ngekei mahar calon bojomu mobil. Engko tanggamu curiga dilaporne polisi. Lah suwe-suwe polisi gaweane ngurusi mahare wong, Pak. Ya ora, Pak. Polisi gaweane akeh ora ngurusi mahar kuwi. Polisi nyekel maling, nyekel kriminal, nyekel rampok sandane kuwi kok malah polisi kon ngurusi mahar cek 3 miliar iki piye? Iki nek tak pikir ora masuk akal, Pak. Sekali lagi saya bukannya membela Mbah Tarman itu bukan. Cuman iki nek dipikir memang ora masuk akal. Akhire wong-wong kuwi akhire ngurusi urusane wong. Ini jenenge wong Jawa iki memang ngono, Pak. Jenenge wong Jawa iki senengane ngurusi urusane wong. Ya urusane dhewe-dhewe kaya viral ya ben viral, ya betul nggih berita ngono wae ora usah. Terus dilapor polisi iki malah karepe kepiye kuwi karepe iki. Wis jenenge wong Jawa ya, Pak ya. Ini katanya juga Mbah Tarman ini katanya juga punya pengacara, punya kuasa hukum. Iki apa wong arep gawe untan-untan apa wong gawe pengeram-eram apa kepiye? Ya selama ini beritanya kan maratuwane ya santai-santai wae ora ngurusi. Ya mung intine ngene wae, intine iki wong iki do serik. Atase wong wis tuwa, rupane kaya ngono kuwi entuk perawan lho. Watake iki serike ning kono watake wae. Wong aku ya ora mbelani Mbah Tarman, ora mbelani sapa-sapa. Seandainya Mbah Tarman iki entuk padha tuwane wong ora serik wae. Sing marai serik marai muring watake ya perkara wong tuwa rabi perawan
prawane yen bengi nangis wae. Awal amarga mahare 3 miliar. Mbok wae.